lagu apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cacah sing ngabari aku ya bodong udele. Iku kanggo kowe. Alhamdulillah. Lah kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh, layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah carane iki. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo ora enek dhewene ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorarane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kae apa kae kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidi kan podo seniman nih, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Loh, kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya, karya. Ambak iki penyanyi, jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan betul ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah, lho. IMB ya. Itulah akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Dadi selamatan ya berarti. Oh, jadi oleh berkat terus kewarken ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Lutut. Nek delok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih, rejepan. Tembangipun tembang dolanan. Lole lole lalu lali. Lalu lali lo. Caping gunung. Lho, apa kuwi? Mas, menika Gubuk Asmara. Getok kaya dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Nah, omong. Gending lali. Aku kita saya bisa mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo tanggapanmu. Lho, ketika tanggapan sepi jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki oh sulapan. Iki jenenge wong tambel butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten nderek bingah. Nderek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan ora kena diitung mak kaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ono ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh ini sepuh, wali ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lan jero iku kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas koleksi tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Ngen kula niku nun sewu, dingklek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki meja akeh, kursi akeh, sing dimakem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat iki lho. Oh, bedane mbahmu karo kulo. Kula to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meneng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Tapi jenenge cara anune penjajut ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki main iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae
Cek ning mburi di kae. depan ning Di dhuwur. tahun 2022. nggih. Oh. Pun rodok thukul. Sampun medal Ya. Wis napa nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. tahun 2026 Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula bahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikiranku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku sik. kebak niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk canggih lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Nah. Mas Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Kula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane kon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak yo ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sakmene iki, San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing foto sing jimben cilik saiki wis gede sakmene iki. Wah, Krisnia to. Aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kerekan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol lho mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dengi nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu carane Dinas. Loh, kok dinas nang kono. Dinas. Dadi polisi nang kono. Polisi piye nyopet kecekel dengi. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung Niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk apa pinten? Gethuk apa pinten? Gethuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improve-mu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Nggih no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audi ni dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra.
Ragus Audin Ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha ya. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu. Terus Culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok lemah itu. Lagi. Sak pinten? Kene. Nenonan no. Jong ngisin-ngisine abahe. Iya. Gendere ning kono kae. Ngajak ngaji barang. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asik lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo kuwi lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al-Badru alaina Jaya-jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Pas bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora ya ora sore-sore padang bulan ayo kanca Padha dolanan. ini kan ini dong Korek. Rene rame-rame hidup kedotse Ana ning talindri kene. Kai bulane yen disambang kang awe-awe kaya ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore gedhok asale saka tela mata ngantuk ikut nambane apa ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mangko jajal niken Iki nembang ira sepot iki mau iki. jajal siji ayo ngaji asoy. Tono tenan iki kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoy to. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Aku Asone. mek asoy to.
Engko mak kecup ngono. Siji-siji Ayo ngaji loro-loro sinau menera bodho telu-telu golek ilmu telu loro siji iki tak goleki nggon ki lho Ayo gandul dateng para yai. Aso. Duk kowe iki pikiranmu mek aso etok lho kowe iki aku. papat salat salat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Kowe gak cerdas kaya Niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek ini aso. spontan loh ini Aja. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. selantem Mesemno. selentem sing ngendi selantem Gantem iki ke lho, lho gamelan ke lho. Oh, selantem aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sik, gak apik. gak gender tak tekena sesender ya bener senden marang pengiran Ora diwarai kok iso. saya tak golek nih katuk ketok kemraket mesti matok Iso. lah nek jedor Jedor. jedor kan lho Aja nyejit timbang tredor. ana gambang mas Gambang. ana Ana bonang bonang, ya ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. golek iso Niken wis cerdas ora iso ngono Aku. ora Ora Niken iki sumputan lho, ora. Loh, Ora Ah, ora niki dibisiki sapa-sapa iso iki mujane Oh, Mas aku. bocah iki pancen sik lho. petuk agiki lho. bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale Duk ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi sing penting bengi iki abahe Nyanyi. ngajak bahagia ya Iya. ngajak seneng Iya. bareng bagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala amin, Amin. wis karek sampean nyanyi engko bari om ngono Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo Nggih, awake dhewe. nggih. Ning sadurunge Niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina abahmu Gus Audin Pajar Berlian luar biasa iki nduk ngene iki kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti wis kulino diundang Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang. Tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink mari kowe. Gak aku lho, Mas aku. coba ngagem bawa ke Lah iya no, iya bawani. Coba. Iki lagune Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi Sing nyanyi. terus Pomo. sampean Engko aku iki sing dadi anu. Cara anune dasa muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. oh iya Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial Nggih, pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. karo didongake nduk Gus R Heeh. Ya, Gus Nika R ya. Terus kalian abah Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. abah Abah. abah Abahamu. amu sugeng dalu mugi-mugi sehat selamat Amin, amin, wilujeng. amin. Amin.
Amin, amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Ya. Audin, Gus Audin, Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstick. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sah. sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstick. Lagi Tadi- tahu gawe celak kirangan malah koyo ndruwo. Nggak, tapi ini udah pakai lipstick kok. Sudah. Sakit lidik sudah. Tapi tadi merah, tak gue makan guli aku deledek entek. Asoy. Asoh. Neno nano, sakmono, tak bagus. Nggih, nggih. Den. Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja lengka raja Ayo. Tutup. YouTube. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu wae Sinto. Sinto Zaman Anoman kuwi lho enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. maju tuh Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya ya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngaryo Jroning Nang praja. gagu wae kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem pinem rolulu. Pat mo. Dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to Kondektor nabrak cengelmu. apa ngono kae Kondektor. kondektor Yuk. komposer Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. Kuwi ya. ya tonton lho jomblesan lho Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kaya. kowe iki mbok getaki mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene lho Izin ya, Gus. lah Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Oke. Sikat. abang Botarannya.
plak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak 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 plak. Keplak keplak. Kuwi guse kok mau. Goblak apa Plak. Mas, ngene tanganmu abuh kowe nek plak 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 lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, neno nye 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 no ne ne na ne ne dek tak tak dik dik tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, bisa. abanono. Nah. Yo, Delok. tek tek Ngisi-ngisi nih. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Lah kok ge lambe iki lho. Lah kemana? Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki. Lah kemana? genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabun. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho Ditata, iki. Kita ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki Pak. Aduh gitu. Iya-iyan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top loh. Plak bisa Plak. Terbangin aku, ben apik. Dengising di sini. Ya. Siap. Dung dung plak plak. Nah, joget ono tuh.
luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Ya. Pinarak rumiyin. Klidik. Niken jadi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh, Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati tasik teng perjalanan. Mugi-mugi berkah. Nggih, amin. Pak Bu, langsung kemawon. Tadi sudah saya bika ngajeng langsung kemawon ngaji sedikit, Pak Bu nggih. Maka ulama umarok bersatu dan ditambah seni supaya indah, Pak Bu nggih. Amin. Mergo misi saya itu cinta agama, cinta negara. Understand? Menika hajatipun rejepan Pak Bu. Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobi moko saya ajak berpikir Pak Bu nggih, supados kula sedaya mendapatkan barokah karomah syafaat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Isra kuwi perjalanan Pak Bu. Mi'raj itu munggah wonten ing Sidratul Muntaha. Dhuwure langit sapitu. Kanjeng Nabi kali Allah dipanggil dening Allah mendapat wahyu Pak Bu. Napa Pak Bu? Wahyu. Penting banget Pak Bu. Mergo kalau kita bisa yakin kita sebetulnya bisa seperti nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu. Sesepuhipun sahabatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pertama kali Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing percaya dulu kuwi nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq.
Pak Bu nggih. Lainnya menusul. Mugi-mugi awak-awak supados menyusul percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dadi nabi umur sekawan doso Pak Bu. Dan Kanjeng Nabi umur 53 dipanggil Allah nampi wahyu salat 5 waktu. Itu wahyu lho Pak Bu. Pak Bu. Mulane saking pentinge wahyune Allah iki wonten peringatan. Darane kata peringatan ini penting apa penting? Penting. Kados peringatan 17 Agustus. Nggih napa nggih? Niki peringatanipun Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Supados apa Pak Bu? Salate awake dhewe ben iso salate kaya salate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga wong sawangsul para kiai, para santri salat kuwi omonge angel Pak Bu. Napa? Omonge angel jane ora. Napa? Omonge angel jane ora Pak Bu. Napa kok mboten Pak Bu? Samestaya percayanipun Allah Subhanahu wa taala percaya mboten Pak Bu. Sosok biasane ngomong-ngomong kanca-kanca niku goleki Gusti Allah kuwi manggen wonten ing dodone dhewe-dhewe. Le goleki Pak Bu. Niku salah kaprah Pak Bu. Bener itu sepundi Pak Bu, bener goleki Gusti Allah iki tetep wonten ing langit sapitu mriku Pak Bu sing wonten ing Sidratul Muntaha Pak Bu. Sosok orang-orang mengatakan Gusti Allah iki manggon ning awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Niku salah Pak Bu. Saya lawe contoh Pak Bu. Contoh. Sampeyan kabeh iki gadah HP napa mboten? Ada gadah mobil. Ada gadah yatra uang, bojo anak. Nggih napa nggih? Kira-kira panjenengan iku duweni truk, bis, mobil, HP niku HP manggene ning jerone dodo apa ning jero dodo HP? Lah, Kang Titi kan guyu. Cara sampeyan iki ngeten mawon, sampeyan kuwi duwe mobil, wis otomobil. Tak anggap semuanya itu punya mobil semua ben sugih Pak Bu nggih. Sampeyan kabeh duwe mobil, mobil iki manggone dadamu apa tetep ning garansi? Mobil tetap wonten garansi napa wonten kene? Jelas? Ning awakmu sareng duwe mobil, gadah mobil, ning kene mu kuwi enek. Wonten. Ning awakmu kuwi ndak duwe mobil, ning kene mu ki ora enek. Mobil iki tetep nang kono krana kepunyaan kamu ning kene enek. Ini kene ngakon duwe mobil, ndak bisa diingkari. Bagaimana? Bagaimana? Tur Allah Subhanahu wa taala ki enek tenan Pak Bu manggen ning kono Sidratul dhuwur mriko. Ning krana awakmu duwe Allah, ning kene mu ki enek. Ora cuk Allah manggon ning kene iki mboten. Ora cuk mobil trukmu manggon ning kene iki mboten. Bagaimana? Allah tetap teng Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha. Contohnya Kanjeng Nabi Isra dipanggil ke sana. Nggih napa nggih? Orang banyak mengatakan ini Allah, kabeh ke Allah. Niku akbare Allah, bukan perwujudanipun Allah, Pak Bu. Perwujudan Allah tetep ning kono, ndak ning dodone awake dhewe-dhewe. Mobilmu perwujudannya tetep ning garasi kono, ndak ning jero dodomu. Ning dodomu ki enek mergo awakmu duwe mobil. Understand? Bagaimana? Oke. Bagaimana? Yes. Krono kajate iki peringati Isra Mi'raj sing diterangne masalah niki Pak Bu nggih. Nggih. Bagaimana? Oke. Dadosipun kalau sedaya kuwi saged mangertos seperti ini Pak Bu, salat iki gampang.
Lek pancen awakmu duwe Gusti Allah ning dadamu ki duwe Gusti Allah gampang salat kuwi ora angel. Ning krana awakmu angel salat ki napa? Awak kabeh iki ngaku-ngaku Gusti Allah manggone dadamu. Mbok iya, mobilmu lho mbok njur dadamu kira piye kira-kira. Kira-kira piye kira-kira? Anu bedosol, Pak. Kok bedosol ndak sedeng. Ning kene cukup duwe kuwi mobilku gadah ngakon kuwi nduwe mobilku. Allah seperti itu, tetap Allah di sana tempatnya. Karena aku punya Allah di sini ki ada Allahmu Gusti Allahmu, Pak Bu. Bagaimana? Mergo diterangnike daki-daki terus sampai esuk mboten nutut. Kula serampangi sing penting jelas lawan paham Pak Bu nggih. Nggih. Engko lek tak daki-daki Kang Klidik ndak do nyanyi apalagi Nika Sali itu ndak nyanyi rugi Rene tak undang tak nyanyi tak menghibur semuanya boleh barokah be seneng kabeh gitu lanjut Allah tetap wonten mriko ta wonten dadamu ning mriko Allah tetap ning kono apa di dadamu ning mriko mobilmu tetap ning garansi apa jero dadamu garasi Kang Kudu aja pinter aja nih. Hebat aja. Niku gendone garasi tok. Isen-isene mboten enten. Pak Bu, bagaimana? Kalau kamu mengerti seperti ini Pak Bu, insya Allah sholatmu bisa terkuasi wallah isut kono tenan, kenceng rono tenan Pak Bu. Mergo dodomu ki merasa Allah ki ada, mergo kamu duwe Allah. Contoh Pak Bu, sampean kabeh ki upama duwe duit rada kandel ngono. Duit kandel ki manggon jero dada apa wonten ing dompet utawa wonten sak. Teng sak ta? Krana awakmu duwe duit kandel dompet sak dodone iki ngerti kuwi duitku. Ayo budal nganti nyang pasar, nyang toko golek apa-apa. Ya berhasil mergo duwe duit nggih mboten. Lah ini masalah salat Pak Bu kalau betul-betul Allah itu Allahmu waktu di sana Pak Bu salatmu ki rono parane ora ndengkluk ngene golek ndak kono tetep ning kono Allah kuwi Pak Bu. Sing salat apane? Monggo cara berpikir Pak Bu nggih. Panjenengan merem kenek, melek kenek, penjus salat pokoke motone kesana, angane kesana, maca apa sing kok waca, golek teko kono. Teko kono. Nek awakmu ki mek ndengkluk goleki Gusti Allah mangken ning dadamu, dadamu aja Gusti Allah tetep ning kono. Iki mek duwe, Pak Bu. Contoh, cara awakmu ki sujud sing diwaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kaping 3. Nek awakmu sujud niku mek ning kono, kamu Allah ning kono. Ya sujud subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi sujud, tapi angane rono-rono. Coba panjenengan meneng subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ora noleh nyandi-nyandi. Ora mungkin awakmu kumplung mlebu. Ora mungkin awakmu rono mergo ronomu kuat menuju sana. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana? Asik. Asoy. Bagaimana? Kenceng tarku wasiwal kesana. Apane? Arahe. Mergo wong kuwi Pak Bu angene sok male bantere angen kuwi kapal jet mawon kalah. Contoh kalau kamu sudah pernah ke Mekah Pak Bu nggih. Mak plek wis teko Mekah. Jet mawon jet gitu. Tapi angenmu jet Mekah. Mergo wis tau roh Mekah. Roh Lampung jet, Bali jet. Kemana jet-jet mergo wis tau roh sana. Lagi amrih ruwe sana Pak Bu. Allah dawuh wala tafaraku padha gondelan tampar-tampare Allah. Sopo tampare Allah? Ya kuwi nabi
wali kiai. Sapa sing gondelan kiai teko me wali, sapa teko me wali teko nabi, teko nabi teko ridane Allah, Pak Bu. Bagaimana? Bagaimana? Lanjut. Sapa demen karo kiai, prasasa demen karo wali. Sapa demen karo wali, prasasa demen karo nabi. Sapa demen karo nabi oleh ridane Gusti. Bagaimana? Penak apa penak? Nek kalau kamu jalan-jalan Allah mboten kamu lakukan, tak mungkin kamu bisa ke sana. Bagaimana? Kalau diterangnya Pak Bu, sholat kuwi dulunya 50 waktu. Dunge Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dados 5 kangge umat kita ini, Pak Bu nggih. Itu kalau dikajikan yang dalam, Pak Bu nggih. 5 waktu itu saringate isya, subuh, luhur, asar, maghrib yang harus kita lakukan saringate hakikate nul. Jadi hati ini kan nol hanya punya Allah saja, Pak Bu. Hati nol punya Allah. Coba panjenengan angan-angan, Pak Bu. Hatimu nol yang hanya Allah, tarkuwasi wallah. Bagaimana? Kira-kira nopo apa nopo kira? Nopo apa? Nopo apa nopo kira-kira? Mulakno kalau kita semua itu wahyu Kanjeng Nabi, sholat newang 5 waktu kita lakukan, ndak insyaallah Allah bakal nyukupi apa kebutuhannya, Pak Bu. Pak Bu, jangan dawe Allah dawe Nabi kamu mentahkan, Pak Bu. Kebanyakan dimentahkan, Pak Bu. Wong sholat tak golek swarga, wong sholat tak wedi neraka, wong ibadah kok golek ganjaran, wong ibadah kok golek itu tadi. Dimentahkan, seharusnya dikuatkan. Mergo itu dawe Allah. Allah mengebang-ebang sapa sing ngene dadi ngene, sapa sing dadi ngono. Sing dawuh Allah. Sinten dawuh Kang Gareng? Kang Pidik. Allah. Jadi semua itu tanpa ada pamrih tidak bisa melaku. Contoh saiki para pejabat gelem dadi pejabat iki pamrih bayaran mboten. Pamrih bayaran mboten. Saiki wong ibadah ora pamrih swarga, kuwi ngibadahi mesti ecek-ecek. Bagaimana? Sing dawuh Allah lho, Pak Bu. Allah ki mengebang-ebangi, ngeden-ngedeni dan cerita sejarah. Didendeni kuwi lek ngene neraka manggene, kuwi lek ngene manggene swarga. Allah sing dawuh niku, bukan Gus Yasin. Bagaimana? Bukan Gus Huda. Allah dibang-bangi supaya wong ben semangat menuju. Mergo kaum ngamil ora dibang-bangi, lek kaum kos ndak ngomongne kula Pak Bu. Awake iki kaum ngam, Pak Bu. Mulakno dengan ikhlas. Ikhlas bagaimana? Ikhlas kata Pak Camat, ikhlas sungguh-sungguh, ora ikhlas nglemer. Sedekah oke ora ikhlas ora dadi dilek ikhlas dadi. Ya apa? Sing apik ki sungguh-sungguh ki oke sing ikhlas. Oke sing ikhlas. Mergane apa? Ganjarane sing nampa ya awake dhewe-dhewe, uduk sapa-sapa. A'maluna a'malukum. Bagaimana? Iki ngaji apa kampanye? Pak Bu. Bagaimana? Dadi sing dawuh agama kuwi wong kuwi dibang-bangi supaya sregep. Contoh saiki wong nyambut gawe kabeh digoleki dhuwit apa uduk. Ikhlas sungguh-sungguh lho Pak Bu, ora ikhlas sak penake dhewe nglemer mboten. Ikhlas sungguh-sungguh cara awakmu manjing nyame jurakan. Ikhlas sungguh-sungguh, pekerjaan sungguh-sungguh akhirnya bayaran. Ora ikhlas sing ikhlasku ngene, ndak ngono kuwi, ikhlas sungguh-sungguh. Cara pejabat kena budale jam sakmene muli sakmene sungguh-sungguh. Kuwi jenenge ikhlas sungguh-sungguh. Bagaimana? Wong ikhlas dimaknani nglemer. Apa iki? Bagaimana? Pak Bu? Bagaimana? Bagaimana? Bagaimana?
iku kabeh cenderung orang Islam kok. Nggih mboten. Nggih. Mulane Allah kuwi Pak Bu nggih. Saringate ketokno awakmu ta awake jasad kuwi nglakoni salat 5 waktu ketokno ngadeg rukuk sujud iktidal ngadeg ketokno ning jeroamu ki rene rono mek ngono tok 5 menit cukup bar dangdutan enak kok diperkara angel kaya ngono kuwi bagaimana Pak Bu mulane salat kuwi tarku waswalah sampai alhamdulillah sak teruse terakhir assalamualaikum tatkala kita ke sana Pak Bu nggih kuwi ndak rene ndak rono ke sana berono medun plek assalamualaikum malah hablum minanas dadi menghormati kiwa kelawan tengen kelawan kiwa kuwi ning Pancasila ya enek satu ketuhanan ke sana bar kuwi hablum nomor loro apa kemanusiaan yang adil dan beradab saling menghormati pelajaran sholat itu Pancasila loh Pak Bu bagaimana ketuhanan yang Maha Esa ketuhan kesana betul-betul seperti itu bar kuwi joge assalamualaikum ora lali kanca kancane tanggane teparune assalamualaikum ora wis kabluminanas mamangane kabluminallah lek kabluminallah selesai kabluminanas lek kuwi berhasil akhir persatuan apa nomor 3 persatuan Indonesia ini persatuan yang terjangkau lek rong kuwi kok lakoni iki lakoni persatuan enggak mungkin ada bagaimana setelah itu iki dilakoni persatuan tukul akhirnya kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusuhan perwakilan wingko sing makili rakyat ini jos tapi rokok ngene sing makili rakyat iki Pak jis apa iki bagaimana urutan kuwi Pancasila iki lho sampun apa Pancasila wis final Pak Bu untuk kehidupan warga Indonesia mulanya di belakang saya ada Pancasila besar dan Bhinneka Tunggal Ika kok yo manak cuwilik sakmono Garuda kuwi lho pripun Mbah kuwi Garuda ku kan gede Garuda dhuwur ki lho manake garing cuwilik nah lha iki melambangkan anu to barengi laire Gus R to Mbah niki lah nggih bagaimana Pak Bu nggih Mbah jadi agama orang beragama pasti berpancasila orang berpancasila pasti beragama itu sudah final kalau mau mengerti bagaimana sisi ketuhanan jelas kedua apa kemanusiaan habluminanas wis kaya ngoten akeh persatuan terjangkau kereal pimpin itu tadi terjangkau terakhir pasti keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jos lek rong kuwi tik ora bakat teko keadilan tekone jotosan bagaimana Pak Bu balik Isra Mi'raj Pak Bu nggih itu tadi salat tarku masuk ke sana Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin makmumin amin arep kelingan jangan saya ndak iso anane apa kali jangkane Allah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin jangan metu utang metu sapi metu wis metu mlebu kabeh lek ngono kuwi mung takwas ora bakal iso ces tekan mak ces tekan wong kusuk aja kok manani kusuki sungguh-sungguh setuju Pak Camat setuju Pak Camat setuju lek kusuk sungguh-sungguh ora Allah akbar Allah ora dadine Allah
Saiki awak punya Gusti Allah padha awakmu sowan raja. Raja lungguh ning kursi kencana. Awakmu rono sowan sungkem ora dadi. Jane kuwi matamu ndak kuwi raja ye. Rajamu ndak roh ye. Kok dadak bolak-balik ndak dadi. Lah kowe awak iki ndak yakin Allah ki ada. Kok bolak-balik? Ndak dadi-dadi. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Bagaimana? Cocok, Pak. Bisa nerima Kang Klidik. Sampun, Sakit, sampun, sakit, sampun. Angel kok angel. Boten. Gampil. Anane angel kowe iki urung duwe Gusti Allah ngaku duwe. Kowe urung duwe mobil ngaku duwe. Kowe ora duwe duit ngaku duwe duit. Pusore nek apa-apa, Pak Bu. Nggih napa nggih. Ayo Allah diduweni jelas adanya. Tapi manggene ning kursi ya samawati sampai narat di sana. Yang ada akbari Allah, kekuasaannya Allah. Pak Bu, tapi Allah tetap di sana. Mulai sholat ke sana, jangan ke sini. Pak Bu. Dipadakne anggite Brantosena mbek guru golek banyu terus oleh cetok gurune Dewa Ruci. Iki gurune jati diri Brantosena itu, tapi Gusti Allah tetap ning kono. Jadi jati diri Brantosena ya Brantosena betul, jati dirine iki Klitik ya Klitik betul, ora jati dirine Klitik iki demit ndak. Ya Klitik betul, Brantosena betul. Akhirnya satria tenan. Bagaimana? Ngaji kok semangat piye jane? Tenang kula, Bah. Bagaimana Pak Bu? Bagaimana? Jadi saringat dilakoni betul-betul pasti mendapatkan hakikat satenane sesungguhnya Pak Bu. Tapi saringat ya dilakoni kok batin tok. Saiki mangani batinan, warak apa warak? Terus nandur jagung iki batinan, batin panen apa panen? Macul batinan. Oleh penggen apa ndak? Sungguh-sungguh kuwi jerone ki melok rono. Cara salat kuwi sungguh-sungguh lesane mripat ke sana kene ya rono. Macul sungguh-sungguh ya ndak rono. Nyopir sungguh-sungguh selamat nyopir mek gliyur ya tetep tabrak asam. Nek salat mek gliyur ya parane jangan gosong barang utawa sapine urung digolek pakan, tapi sungguh-sungguh. Contoh nyopir niku sungguh-sungguh kathah slamete apa kathah ndak slamete? Slamete. Tapi nyopir rada gliyur-gliyur kira-kira apalagi mabuk kira piye? Jungkel, Pak. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Ben ambekan Niken Salindri. Nggih. Saya nyanyi dhewe ben jadi rusui kami kudu nyanyi dhewe sing Nah. semangat kaya biasa ngene kene jan ngene Iki sungguh-sungguh. jangan kok Kang pokoke totalitas cara mbahmu ngaji yo ngene bener salah mbah wallahu alam sampe totalitas Pak Bu. Totalitas. Nggih. Sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nduk, ape ben istirahat sampean sungguh-sungguh. Ya. Langsung rono. Totalitas. Totalitas. Mergo krono Niken dari Jawa ke Semarang teko, dari Tuban teko, dari Lampung teko. Nggih. Wah, manapun teko semua krono Niken di sini. Berarti niku sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nggo. Menika anu Bah, wonten permohonan maaf saking UIN Bah, menika Pak Ayak. Ya. Menika mboten saged hadir malam Ya. hari ini pantau saking Jakarta karena sedang Oke. tugas Bah, nyuwun ngapunten mboten saged sowan. Iya, Saking iya. UIN Bapak Dokter Haji Akya. Iya. Nggih. Profesor Ayah. Nggih. Menika Ya. mohon maaf. Menika tapi niki mantu saking Jakarta, Bah. Iya. Niki niken nggih. Siap, Gus. Jumenengan, Niken, Nduk. Nduk. Jumenengan. 10 lagu medley, Nduk. Eleh. Tapi Sungguh-sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca menika juga ada perpundutan dari anu niki SH Trate Nduk, lagune Mekarlah dari keluarga besar SH Trate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange, Bebas. manut panjenengan. sabar. Buat Al Badrul Alaina. Anu Mas Klidik,
Ya, Bu. Kanca-kanca tasik semangat mboten iki. Tasik. Semangat ya. Abamu. Gus Saudin. Alaina. Fajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh Sabar, sabar. Tembangnya apa? Nduk. Sabar mawon. Sabar. Sabar. Inggih. Inauloha ma'a Sabirin. sabirin. Oke. Apik panjen yo karismatik iki nembang-nembange kaya klithiki karismane gedhe. Nggih. Bareng kluthuk suruh dadi kalong ora karisma. Oh, iya. Apik, terima kasih. Pun nderek Abah, pripun Mbah? Masih tetembangan napa? Nggih, Kang Gareng. Nggih. Nggih, muga-muga ingkang sami rawuh nggih. mendapatkan berkah Amin. dengan kesungguhanmu, dengan kesabaranmu. Insya Allah Allah bakal paring barokah. Amin. Amin. Barokah umure, Amin. Amin. barokah kesehatane, Amin. barokah rezekine, Amin. barokah keluargane, Amin. Amin. barokah masyarakate, Amin. Amin. barokah negarane, Amin. barokah agamane, barokah keyakinane. Amin. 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 Sebagai hamba Allah, kalau tak punya keyakinan Pak Bu, hidup itu koyo-koyo gentayangan. Nggih napa nggih? Nggih. Harus punya keyakinan. Cara wong Jawa, keyakinan kuwi sampai dikapakan. Wedi sampai piye? Sugesti Pak Bu. Oh sugesti. Sugesti wong Jawa kuwi darane sugesti. Contone tahun iki tahun dal. Siklus 36 30 tahun, 32 tahun yang ada sahabat 30 tahun. Ning umuripun 1 tahun. Nek biasa-biasa namung 1 bulan. Mulaknya Pak Bu. Tahun iki keadaan dunia bagaimana kira-kira? Karena tahun dal Pak Bu. Sarwa angel, Pak. Sarwa seperti itu. Mulane monggo gedhekke ndedonga ngarsane Allah supaya mendapatkan pertolongan, perlindungan, kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab segala sesuatu tergantung kita-kita le meyakini ya dan menyugestikan Pak Bu. Muga-muga ingkang sami rawuh ini sugesti betul, yakin betul awake dhewe ngumpul ngeten iki tidak sia-sia Pak Bu. Diniati apapun baik, diniati silaturahim dawuh Kanjeng Nabi dipun paringi panjang umure. Amin. Dipun niati di silaturahim bakal tambah rezekine. Semua tidak ada menteknya kalau disugestikan dan diyakini Pak Bu. Tetapi kalau tidak disugestikan, tidak diyakini, koyo-koyo ambiar Pak Bu. Ambiar napa? Tidak kental hidup Pak, gentayangan. Mulane muga-muga ingkang sami rawuh mendapat barokah peringatan Isra Mi'raj, mendapat keselamatan lan syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakin apa mboten? Yakin, Pak. Harus yakin Pak Bu. Mergo yang nuntun kita sebagai umat Islam inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini diperingati tanda cintane dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta niku seneng apa seneng? Seneng. Lah ngaten peringati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didukung dengan son ingkang luar biasa, kang plitik kluthuk niken salindri kelawan sinden kang gareng kan kang kondang seperti ini. Masine untuk menyugestikan bareng atau banter anggenipun meyakini ngalep barokahe Rojab Biyah. Kalau ndak yakin enteng ambiar Pak Bu. Bagaimana?
cara pujane cah langgaran cah oyoting sahadat witing iman godhong solawat woe zikir kembange puji-pujian bejo temen wong urip salat lan ngaji ing akhire bisa mulya bisa mukti. Biyen calanggaran kan ngoten iki bujani Pak Bu nggih. Karo Gus Adin bejo temen wong urip selawat lan ngaji pangkat tepak Pak Bu. Pak Bu. Nggih. Semoga-moga sedaya kang sami rawuh dibarokah dening Allah Subhanahu wa taala. Disafati Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan dikaromahipun para wali-waline Al Sultan dan para wali songo wakusun Kanjeng Sunan Kalijaga wonten ing Tulungagung Mbah Pangeran Benawa. Wong kuwi leh karomah Pak Bu, kemuliaan yang ada. Wis muga-muga Jawa Timur Tulungagung aman sangka bencana. Amin. Karena kita cinta leluhur para wali, para nabi, para leluhur. Insya Allah Jawa Timur Tulungagung diliwati bencana yang seperti kamu melihat di TV-TV. Ngegirisi mboten. Ini mboten. Lan ampreh enake Gus Audin. Memandangkan cinta agama, cinta negara supaya urip bisa sumeleh enak Pak Bu. Monggo dipun hayati Pak Bu nggih. Astaghfirullah Rabbal baroya Astaghfirullah minal khotoya Astaghfirullah Rabbal baroya Astaghfirullah minal khotoya Ya Rasulullah زار في عصابي ودارتي فتياتي رد العالمين يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود ngerteni agama kelawan negara kanggo manungsa salam donya kang jalarake slamete manungsa aja sembrono Ojo sembrono tanpa negara ayo para manungsa sing sregep kerja kanggo uripe ning alam donya ning ngaji kanggo sambude mati tapi burine supaya bukti tembe burine supaya bukti awake waras warak wetenge lon sondongane syukur marang Gustine supaya
supaya ditambah kenikmatane penake wong manut karo agama kelawan negara sing kudu nata sebabe iku sing ndadekno mulya manungsane ana jero agara manungsa jero negara ayu sedulur kang padha rukun karo kancane lan keluargane supaya uripe dadi mulyane lan barokahe ditekakake lan barokahe ditekakake para pejabat sing nata rakyat kangge uripe sing ana kene ning kanane sing nutun ulamae selamat dunyane lan akhirate selamat dunyane lan akhirate Al-Qur'an lan hadis dadi pedumane para manungsa sing ana donya ing akhire padha diamalke bareng-bareng karo kancane bareng-bareng karo kancane kok yo wis padha bisa nglakoni perintahe agama sing diidamake kiai lan wali Nabi Muhammad sing nyafaati Nabi Muhammad sing nyafaati kuasane Gusti yo sing sejati dak dituweni liyane Gusti mula yen ngono ayo ngabekti mari pangeran kang maha suci mari pangeran kang maha suci urip kang ayem mergo wis aman negara merdeka saka penjajahan yo diopeni negara iki supaya ora supaya ora yen wis merdeka padha ilinga sing merdekake ayo didongake ben penak ning kubur
Alhamdulillah, muga-muga sair dikumandangke ndadosne ademe pikir, ademe ati, ademe samudayane enak Pak Bu nggih. Muga-muga berkah samudayane ingkang sami hadir kelawan ingkang nonton live streaming di mana saja, terutama di Lampung Pak Haji Tony sak keluarga lan sak jamaahipun. Amin. Dia melihat live streaming sak teman-teman banyak sekali. Muga-muga pikantuk barokah rejepan. Amin, amin, amin. Ngoten Kang Gareng. Nggih, Gentos panjenengan monggo. nggih. Niki juga minangkani pulutan sing saka tebih Mbah menika saking Cikarang. Nggih Kang Pak Eko Mugiono ngersake lagu jane dudu lagu piye-piye ning lagu sing gawean kula dhewe. Langgam mawon. Engko dangdute dikurke. Oh kali dinarak. Jadi ben tembangke sementara pundutane sing disuwun Putri dulu langgame langsung tembangi Cahayu. Mugi Anjarwani. Oh ngono. Iki tembang katresnan. Neno dilanggamkan dulu nggo mergo iki ngalus. Yo, untuk piyantun Cikarang sing pantun saka ketebian menika Bah, sing mantu saka ngendi-endi menika rejepan wonten Albadul Alaina menika muga-muga Alaina tetep jaya. Jaya. Nenena sakmono lho. Neneno nane. Klithike tak wetak lho. Anjarwani Rasa sayang ningkang sasumelang mugi ana pancen pupuse lelah trimarsata lan Engko di ndangdute sak ramban cukup. Oh ngono. Terus kendo. Liya
Menika spesial pundutan saka Cikarang wong bagus. Iki Mas Klitik karo Mas Kluthuk mesti wis preso piyantune. Pak Eko Mugiono. Pundutan saking Cikarang sampun menika salajengipun pinangkani pamrentahipun saking Citarum. Ci apa? Ci apa? Taruna. Citaruna. Menika dados tunggal menika Karang Taruna. Oh, Karang Taruna. Jajal dijumenengke sindene ya. Ngapunten nggih, Pak. Kaya ana Lita, ana Mega ben jumeneng bareng sik. Mega Kali Mita. Nur Maulita. Swara suling kumandang swarane. Ora dolek sampe audile. Tapi Sehat ya, Dok ya. Alhamdulillah Mega sehat. Lita. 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 Oh. Lita ya. nggih. Ya, apa termasuk sinden Meli. Apa? Meli jadi Mega karo Lita. Iya. Oh, ngono. Melin. Singkatan. Singkatan. Tak kira lek melet. Betul. Nggih, manut panjenengan tembange cah loro buat Albadura Laina, buat Abahamu, awake dhewe berbangga diri malam hari ini bisa hadir dalam rangka yakwi apa rejepan malam hari ini Isra Mi'raj. Dadi nampa penuangan saka Abah, insyaallah sesuk sindene iki mari subuh langsung salat. Lho. Bebas apa Dok? Karo Mega karo Lita wis ana kira-kira omong-omongan lagu apa sing sekiranya sampean berdua itu cocok. Iki nek wektu sak jam setengah mau macak betul. 3 dina ta? 3 dina. Mas aku. Napa? Abahe nyune los wae Ya. Bapak. Ya. Donika Relax. abahe ngesake los aja. Bebas. Timbalan karo Abah, ya seneng ngatur panglipur, ya nampa rejeki, ya nampa berkah. Yes pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Jadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling boten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Keluarga. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Dawuh bae. Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun Kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Tanggareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Siap. Intan, Lita karo Putri engko. Kita kali itu. Kene nduk niken jumeneng no. Iki rumah saku Pokoke takon dawe. gendong Putri ya wis gedhi niken. Ya. Terus ngono Nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe Abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki Nesu ki lho Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Bilang niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albadura Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin, Gus Audin. Alaina. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar Biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe Masih menyatu. semangat. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albadura Laina semangat. Oh, kurang satu. Apa? Pajak apa pesona santri? Pesona santri. Nah, Ndang. Oh iya. Oke. Di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng mungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang. Ropan? Abah ropang nggih, Bah. Eh? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan beda?
Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa Abah Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit Abah biasane kalau pas los, Abah los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa Abah? Bokong Semok. Oh kabeh demen. Niken ki yo ngono. Semok kuwi. Sampean ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampean sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupanya jam dinding no dadak. Aki. Abahe mau ngendikan Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Iki tak sampaikan los, rasa Jadi- mikir ning kene iki pondok. Sampean ndak masalah nembang bokong Niken Semok. iki wis Ini. mengeluskan diri ya. Aja mau ubu-ubu pineh ya. Boten. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong Semok ki ndak masalah mergo kuwi karunyane Allah. Nggih. Awake dhewe duwe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong Semok, Loh, bokong jembling, bokong tepas ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Nah, Asline Mas Mula pembelaan to. Sing apik iki Bokong Semok anugrah saka Gusti Lho, iya Allah. lho. Kuwi lak bojone bokonge lak trepes to. Ditukokke Ditukokke bokongan ke Hong Kong. Lah kok ning gawe kuali. oh hipen. Ya. Ben, kalau mulang nggak- alih. Lah kok gaene kualik malah koyo beruk. Wes aku. Berarti bokongnya malah ning kene ya? Iya. Liyane bokong semok, Duk. Liyane bokong semok. Napa? Iya, ropang aja Pak. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar. Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan. Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Elek. Ropang Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digodhe dhewe. Aku ora tau petuk koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono.